awune Setyowati obong iku jarene isih ana ing daerah kene. Ora golek ana, kok iku nang dalan, kok nang sawah, kok ana ing alas. Mula sak karep nangane. Wis temok ta, Jo? Ya wis lah, lha iki apa? Nek sampean pengen iki, kudune ra sambayar. Oke. Slaris. Lah, tak borong wis.